Puntadewa, anggon kita yoga brata ning Gunung Tidar iki yekti ambabar gara-gara ning Kahyangan Suralaya. Mula kang mangkono babarna apa ingkang kita sedya Puntadewa. Kulun yektosipun walih-walih menapa gandeng kula pinitaya dening para kawula badhe kajumenengaken nata wonten ing negari Ngamarta mongko ngibaratipun tiang lelungan sangu kula menika taksih kotong ngelmu kula menika taksih kopong kula semelang menawi ngantos jumeneng mongko dados narendra malah adamel sengsaranipun sagung para kawula dasih. Pramila kula yoga brata wonten ing mriki yektosipun nyuwun colok pepadang sarta kanugrahan kinarya garan anggen kula badhe netepi darmane kanarendran Bukulun. Iya. Yen pancen kaya mangkono, semune lelakon iki wis kinudrat dening jagat. Merga dewa bakal ngudhunake ingkang sinebut Nurbuat. Ora liya ingkang sinebut Jimat Jamus Kalimasada. Lan supaya wijang sarta gamblang eling-elingen kang dadi dawuh Bathara Darma Puntadewa. Bukulun Bathara Darma ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan dene paduka paring sih nugra agung kados mekaten menika Bukulun. Iya, kuwi pancen wis kinudrat dening jagat dasare kok tuku nganggo laku. Nadyantori palungguhan iki jeneng kita wis antuk nugraha ning sing ati-ati. Merga adat sing wis tekane bondo, tekane nugraha kuwi mesti bareng karo tekane coba Puntadewa. Kakang Semar Badranaya rumangsa jibeg-bebeg kaya wis pantok pepuntoning tekad rampunge para Pandhawa ambabati Wanamarta nalika semana satemah Pandhawa pikantuk kanugrahan negara Kencana ingkang nama negara Ngendraprastha ya ing negara Ngamarta. Lan uga para kadang sinengkuyung dawuhe Kanjeng Ibu Kunti miwah para sesepuh paring dawuh lamun ta Puntadewa pambarepe para Pandhawa ingkang bakal sinengkakake ngaluhur mongko dadi ratu ning negara Ngamarta. Nanging Kakang ngibarate wong gegawa ora saya enteng parandini malah saya abot. Merga tumraping Puntadewa dadi pimpinan kuwi yektine dudu bebungah nanging amanah ingkang maknane duwe jejiban abot tumrap mulya rekasa banger bajin butek bening tumrape wong sak negara Ngamarta. Mula kang mangkono Kyai ora ketang mung seklimah panjenengamu paringa dawuh pangandikamu ingkang bakal tak nggo gondhelan anggenku bakal nata negara Ngamarta besok Kyai. Nuwun sewu. Klungsu-klungsu kula tak nderek udu nggih Den. Yektine sebabe napa kok ripalungguhan samangke Ngamarta niku goreh rongeh para kawula anane mung bantah dredah munggah Pancabakah rina wengi mung geger mboten wonten enteke. Merga pancen Ngamarta niku durung duwe gondhelan. Ngamarta niku durung duwe pepakem, Ngamarta niku durung duwe pranatan sing gumathok sing bisa adil lan saadil-adile kanggo ngayomi dumateng sagung para kawula dasih ingkang dumados wonten ing praja sampeyan mriki. Aja kok beda agama, tunggal agama kemawon geger.
Angka kalih sampun tetel rasa kamanungsane, angka 3 sampun luntur rasa panunggale. Angka 4 wakile kawula mikolehake diri pribadi satemah kelangan kawicaksanan. Angka 5 wasana adil mboten saged mawujud wonten ing bumi ngamarta mriki. Kula tak ndongeng nggih Gus, kula tak matur. Jaman mbahmu mbiyen ya kuwi Bambang Kalingga utawi Bambang Sekutrem. Riyen niku nate dadi jagone dewa wonten Kahyangan Suralaya, wonten ratu ing negari Nusantara ingkang dipun anggep wani kalian pamarintaning dewa. Mongko janjane ratu saking Nusantara ingkang jejuluk Prabu Kalimantara niku yektine anggadhahi tekad ingkang sae, niat ingkang suci, ngusulaken gegebengan 5 perkara. Ning nyatanipun dipun tolak kaliyan para dewa. Saklebetipun dewa pirembakan, saklebetipun dewa sami sarasean bawa raos nalika semanten wonten widodari ingkang naminipun Bathari Sadatwati ingkang nyengkuyung dumateng usulipun Prabu Kalimantara. Satemah Bathari Sadatwati kala wau dipun tundung saking Kahyangan, malah bebarengan kalian Kalimantara anggenipun badhe nyebaraken gegebengan 5 perkara kala wau. Saenget kula sampurnanipun Kalimantara kalian Sadatwati niku dipun sampurnakaken kalian mbah sampeyan Bambang Kalingga utawi Bambang Sekutrem ingkang mapan wonten ing tengahing pulo Jawa, nenggih wonten pucuking Gunung Tidar. Nalika dipun sampurnakaken Prabu Kalimantara kaliyan Sadatwati ical lajeng bleger wujudipun kitab utawi jamus, menawi mboten lepat naminipun Jamus Kalimasada. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara, banjur gandeng cenengi sambung rapete Kalimasada kelawan pepeteng ingkang nglimputi batin kuwi iki kepiye Kakang Badranaya. Nah, yen dikandhara Puntadewa kepareng dhahar atur kula, sampeyan kudu wani nyiksa raga mulya jiwa. Sampeyan kudu wani tapa, tegese satata papa kaya wong miskin, kaya wong sing rang duwe, tegese sampeyan kudu wani prihatin. Sampeyan kudu wani tirakat, sampeyan kudu wani manembah ngibadah nyambung rasa kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Gandeng rumiyin sampurnanipun Kalimantara lan Sadatwati mapan wonten ing pucuking Gunung Tidar, prayogi mangjangkahke suku sampeyan magita-gita minggah wonten ing Gunung Tidar, Den. Hyang Suksma dililuwih muga paring pepayung mring kayuwanan ingsun. Satemah babar pepadanganing jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Talkanda jimat semban kula ing Marcapada prateng delahan. Sarawuh paduka wonten Stinggil Binatarata negari Ngastina kula ingkang wayah Duryudana. Ngaturaken sumengkemeng pangabekti mawan tuwa-tuwa kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Hyang Talkanda. Astungkara sidam sekaring dawana langgeng. Iya putu, banget panarimaku dene nganti semono sih kadarman sarta pakurmatan ingkang ndok paringake marang puniyang. Dasare wilujeng niskalane ring sambika langgonku prapta ora liwat pangestuku maragage tampanana Kurupati.
kawula nuwun inggih Kanjeng Hyang tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing Jojo rumeketing Wardaya mawahan ora daging kayuanan mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi merdikaning penggalih Kanjeng Hyang Talkondo matur nuwun putu pangrasa kaya ora kurang prayoga anggenku ngabiyantara Kanjeng Hyang rawuh paduka dadosaken bombong Birawa bingaing manah kula prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu syukur bagi menawi rawuh paduka wonten mriki namung badhe mertinju sarta tilik dumateng kawontenanipun para wayah sata Kurawa namung menawi wonten bab wigatos ingkang badhe kababar bebasan nyidam rucaing cempaluk cumengklungen daya-daya kepingin wrih jati ning gati kalilan ingkang wayah ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda tema paduka Kanjeng Hyang Talkondo Putu Prabu Duryudana bener ingkang dadi kandhamu pancen sepisan anggenku prapta ning Praja Ngastina iki tilik tata titi tentrem ingkang kagelar ana ing prajanmu dene genep ingkang angka 2 Duryudana puneyang ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung merga ripalungguhan iki putu-putuku ya kuwi para Kurawa lan para Pandhawa wis Nyakrawati mbau dendha ngenyam kawibawan kemul kamukten ketitik Putu Prabu Duryudana wis sinengkake ngaluhur mongko dadi narendra ana ing negara Ngastina tanpa beda kelawan kadang para Pandhawa ingkang opor bebek cukup awake dhewek babat Wanamarta satemah antuk nugrahane Hyang Agung ya kuwi negara Kencana ingkang sinebut negara Ngamarta Duryudana gandeng pun eyang iki jinejer dadi wong tuwa sing jenenge wong tuwa kuwi kudu kena tinungata lan tinuwi-tuwi wong tuwa kudu kena kanggo gondhelan sak bisa-bisa aku ngemutake ngelikake marang putra wayah supaya aja nganti keblinger utawa tumuju marang dalan sing kleru apa meneh jeneng sira ki ratu sing jenenge ratu utawa pimpinan ki beda kelawan para kawula yen para kawula mung diwenangake ngatur lan ngukur karo uripe dhewe nanging lamun ta ratu kuwi menungsa ingkang sinampuran pakaryan sinampiran jejiban ngatur kendho kencenging pranatan mulya rekasane wong sak negara kuwi kabeh dadi tanggung jawabe Narendra kula kang mangkono supaya negara iki bisa adem ayem tentrem anane mung raharja ratu mau kudu pinter ratu mau kudu wasis Duryudana merga apa menungsa yen tanpa ngilmu ngibarate aji godhong jati garing nanging nadyan gegem ngilmu pirang-pirang nanging lamun ora dicakake mungguing tumindak ing saben dinane yekti ilmu mau muspra tanpa guna. Lah Duryudana iki ana patang perangan sing kudu digatekake tumrap tumanjaning ilmu ya kuwi ingkang sinebut sembah tingkah gumregah dene ingkang pungkasan ya kuwi gagah ingkang sepisan ya kuwi sembah wong gayung ilmu mono kudu tansah nindakake panembah tegese nyembah kelawan Gusti ingkang Maha Nasa awit tekliwere kahanan mubah polaing manungsa kuwi ora awal saka pamerdining Hyang Agung maca nganggo mripat mikir nganggo otak nyurasa nganggo nalar nulis nganggo tangan kabeh mau peparing saka Gusti sing menungsa diwajibake nyukuri ewadene ingkang angka 2 ya kuwi tingkah nadyantya kawruhe kuwi dhuwur ngelmune buntas
nanging yen tingkahe ora trep lawan lajere kautaman iki mengko kepinterane mung kanggo nguja marang kamurkane, tegese pinter sing keblinger marang tumindak sing ora bener. Ingkang angka 3 ya kuwi gumregah sakwise antuk kawruh aja mung mangku tangan, aja mung mandhek ana ing pengangen-angen, nanging kudu gumregah rasane kanthi nganakake panaliten lan ngembangake kawruh kang wis diregem. Tundane ngelmu mau bisa disumbangake marang bebrayan kanggo srana kamulyane kawula lan kuncarane bangsa Ngastina. Ingkang pungkasan ya kuwi gagah sing tegese badan utawa sarira aja nganti gampang kena lelara. Kapan menungsa bisa nggayuh kawruh lan nanjakake ngelmune lamun to badane gampang nandang gerah. Mula ana piwulang ingkang nyebutake sajroning badan kang santosa bakal mbabar jiwa ingkang utama Duryudana. Inggih Kanjeng Hyang Takondo. Lah gandeng ceneng lan sambung rapete kelawan dawuhku iki mau. Kabar ingkang sumebar warta ingkang rata, dewa bakal ngudhunake kanugrahan minangka pepakeme ratu anggene nata marang negara, mongko dadi dasare praja. Ingkang sinebut ya kuwi jimat Jamus Kalimasada ingkang bakal tumurun ana ing Gunung Tidar. Duryudana, gandeng panjenenganmu ki ratu sing nyangkul jejiban abot tumrape negara iki. Ripalungguhan iki Kersa putu Prabu Duryudana munggah ana ing Gunung Tidar kanthi srana ya kuwi laku brata lan prihatin anyadang sarta anyadong nurbuate Gusti ingkang sinebut Kalimasada. Paneyang percaya lamun to putu Duryudana wis gegem Kalimasada lan Kalimasada isine ndok cakake mungguing bebrayan negaramu Ngastina anane mung widodho ayu lan rahayu Duryudana. Kanjeng Hyang Takondo jimat sesembahan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun paring sesorah piwucal kautaman dumateng Duryudana sarta badhe mrentah dumateng Ratu Ngastina menika minggah wonten ing Gunung Tidar nggayuh kanugrahan Kalimasada. Nuwun pangapunten menawi menggahing petang kula tanpa wahyu tanpa Kalimasada Duryudana sampun dados ratu mblegedhu boten kirang setunggal menapa wenang nepak bun-bunane wong sak negara. Kula boten butuh kanugrahan, kula boten butuh Kalimasada. Malah ripalungguhan samangke jibeg raos sing manah kula peteng jagat kula. Karana klilit mungguing netra satru mungguing cangklakan mungsuh bebuyutan boten mudar boten mati paradene malah mukti nenggih para Pandhawa entuk negara Kencana Ngamarta. Kula malah badhe nindakaken 1000 dalan 1000 cara karti sampeka sanggit rungsit nadyan kados pundi kemawon. Duryudana atekipun wonten negari Ngastina sampun ngantos wonten ingkang ngembari. Para Pandhawa kedah surem kawibawanipun yen perlu negari Ngamarta kedah saged dados regemanipun Duryudana. Kaya ngono wis menika pakem kula ya. Amit pasang Kalimantabe tinebening tulak manu dumawaing tawang tuan. Kawula nuwun sewu, kula ingkang sowan wonten ing Stinggil Binatarata negari Ngastina mriki boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten pada paduka Sinun Prabu Duryudana. Ndak tampa gawe bombonge rasa ora liwat diprayogake anggene pinarak. Matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Nuwun sewu. Ora kok jeneng kami tambuh ning dasare durung weruh. Panjenenganmu ki sapa lan saka ngendi? Nggih, dipun tepangaken. Nuwun pangapunten. Mila ing sami lenggah wonten Stinggil Binatarata negari Ngastina menika mestinipun sami gumun, sami cingak, sami bingung amargi wewujudan kula ingkang cat katon cat ora. Blaka sukta blakotang terus terang kula menika Gandarwa, kula menika jin. Dene nami kula pun Jim Dam Darat.
kula rumiyin menika pepatih ing negari Ndanamarta utawi negari Ngamarta nalika dipun lenggahi dening sesembahan kula Prabu Jim Yudhistira. Ing nalika samanten para Pandhawa menika mlebet wonten ing Wanamarta mbabati alas satemah saged nelungaken para pepundhen kula mliginipun Jim Yudhistira. Sedaya para Gandharwa sami tunduk, sedaya para Gandharwa sami teluk, nanging kula boten purun. Kula boten purun tunduk kalian para Pandhawa. Lah, anggen kula sowan mriki nyuwun pangapunten. Ngantos kedarang-darang kula tumuju wonten negari Ngastina inggih awit namung nembe sepisan menika kula sowan wonten Ngastina. Nadyan Ngastina menika kondhangipun Kala Kajana Priya, kondhang kaun-angun negara sing gedhe, negara sing sugih. Ning emanipun bareng kula teng mriki kok marginipun kok awon sedaya. Jare mriki karep banjir niku pripun mriki niki? Kula ning gumun. Ing atase negara sing gedhene kaya ngene, negara sing sugih kaya ngene, ratune wae mblegedhu kaya ngono. Ning dalane nek kaya kali niku pripun? Kula ngumun jenengan ratu sugih, jenengan ratu Gong Binatara dipun sembah kaliyan tiyang kathah. Merga kene kerep dumadi banjir. Banjir menika saged dipun wiradati didandani pripun ngoten. Jenengan pun ngisin-ngisini ngoten niku to. Yen kowe duwe pepakem kaya mengkono monggo-monggo wae. Ning bali marang Wase Wigati sing ndok karepake apa dam darat ngeten. Kula mangertos bilih antawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa menika mungsuh bebuyutan. Leres mboten? Ya pancen para nyata. Pandhawa menika mujudaken klilip mungguing netra. Ya. Lah kula menika badhe males sastra wirang. Kula badhe males sastra wirang. Kula menika badhe mbalela. Kula duwe niat, kula duwe tekad pengen mateni Pandhawa mliginipun mocok jangganipun Puntadewa. Gandeng Pandhawa menika mengsah paduka sirun Prabu Duryudana menapa kula dipun lilani menawi badhe merjaya lan nyikara para Pandhawa. Jagat Dewa Bathara jagat mangestungkara. Yen pancen kowe duwe niat sarta kekarepan ingkang kaya mengkono bakal merjaya kelawan para Pandhawa. Banget aku ngaturake tarima kasih, aku matur nuwun marang kowe. Malah ripalungguhan iki muga-muga sineksen jagat saisine. Yen kowe bisa mocok janggane para Pandhawa, kowe bakal tak angkat dadi senopati kraton negara Ngastina kene. Lah kalah matur nuwun. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara Duryudana. Tinemune budi pekertimu kaya mengkono kuwi to nggih. Mbahmu Bisma ki adoh saka Talkanda tumuju marang negara Ngastina tak jangkahke sikilku sepisan dadi. Bareng munggah ning Stinggil Binatarata aku tutur karo kowe nganti umur lambeku muncrat kang dadi iduku. Ning parandene ampas brabas babar pisan ora ana sing tok gunakake, ora ana sing ndok gatekake. Tekane dam darat malah kaya racun sing bakal ngumbar kamurkan njurung marang Duryudana tumuju marang Kanista. Duryudana, aku dadi wong tuwa mung eling-eling. Neng donya iki ana hukum sing cacahe 4. Ndak baleni rembuku neng donya iki ana hukum sing cacahe 4. Ingkang sepisan ya kuwi hukum kodrat, angka 2 hukum adat, angka 3 hukum negara, dene ingkang pungkasan hukum karma utawa hukum dharma. Hukum kodrat kuwi bisa diwiradati upamane wancine udan deres wong metu saka omah mesti kudanan ning bisa disarati waton nganggo payung nganggo caping ora bakal kudanan kuwi bukti lamun to hukum kodrat kuwi bisa diwiradati. Ingkang angka 2 ya kuwi hukum adat kuwi uga bisa dikawekani nggonku ki ana desa
pendak taun mesti nganakake syukuran marang purbane Hyang Agung kanthi cara nindakake bersih dusun utawa apitan. Lan saben-saben syukuran mesti mujudake ingkung sing wujud ingkung kebo. Nanging gandeng kebo kuwi larang regane, mula kebo mau bisa disalini nganggo tuntut gedang. Lading yen munggah kethul yen mudhun kuwi landhep. Tegese sing ana dhuwur ora bakal bisa kejamah hukum merga lading yen munggah kethul. Ning ora bakal kejamah hukum merga lading yen munggah kethul. Ning kosok baline lading yen munggah kethul yen mudhun landhep. Tegese hukum negara Ngastina mung gembleh karo rasane wong cilik. Apa kira-kira kapribadenmu rasamu ora mesake karo wong cilik? Wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklik dimari ublik, yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik kuwi wong cilik. Ning sing pungkasan Duryudana, sing pungkasan ya kuwi hukum karma utawa hukum dharma, kuwi hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing dandake bakal ngenggu. Gandeng tanduramu babakan sing ala, babakan sing mesta. Yen nganti ana welake Bathara kok tampa aja sambat karo sapa-sapa. Menika kala wau sinten? Juweh nerweteh. Kaya guru sing mejang karo murite, menika wau sinten tiyang sepuh niku sinten? Kanjeng Hyang Takondo, kuwi Hyangku. Peparape Sang Mahatma Bisma. Wah. Menawa kinten-kinten paduka percaya kalian ucapipun Resi Bisma, babar pisan ora tak gagas. Ingkang baku kasembatan sediaku anggenku bakal mingkes para Pandhawa lantarane kowe Dandara. Matur nuwun dene paduka sampun paring kapitayan dumateng kula pun Dandara. Kalilan daya-daya kula nyuwun pamit. Kula nyuwun wekdal 7 dinten kula badhe wangsul wonten negaring Ngastina kanthi ngrentengi sirahe para Pandhawa. Muga-muga digawa ngati-ati aja nganti keri. Wit wau kok namung kendelan kemawon. Kula niki wong tertib kok. Nek mboten dipun dangu nggih mendel kemawon, ndak malah ngganggu sami bawa rasa. Nggih. Paman Sengkuni wonten dawuh. Darat nguni pepatih wonten ing Dana Marta inggih. Menggahing Paman Sengkuni kados pundi? Ih, kula pitados nggih. Bilih Jim Dam Darat kala wau anggadhahi kaprawiran ingkang ngedapi yen magepokan kalian tumuruning Kalimasada. Mboten perlu Kalimasada dipun upadi, mboten perlu Kalimasada menika dipun gayuh. Leres ingkang dados sabda tama paduka bilih tanpa Kalimasada, tanpa kanugrahane Bathara, tanpa wahyu nyatanipun paduka sampun dados ratu ingkang Nyakrawati mbau dendha. Mangke menawi nggaya wahyu kok nganti ora entuk wahyu, malah mbabar wirang. Kula condong, kula rumaja yen pancen kados mekaten. Nanging sampun ngantos kami tegan mangawat-awati lakune Jim Dam Darat menawi ngantos wonten bebaya ing marga para sata Kurwa kedah paring pambiyantu paman. Inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh Bapak Durna. Wonten dawuh sampun ngantos kendhat anggen dika meminta marang Sih nugrahane Hyang Agung. Muga-muga tansah anjangkung dumateng para Kurawa. Nun inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh kalilan kula amit madha pasilan nggih anak Prabu Duryudana. Kartomarmo wonten dawuh bubarno kang padha gantung sibuk ingsun nedya kundur hangedhot ngedaton. Inggih prastawa pangandika paduka kalilan kula amit madha pasilan. Narayana para gageti prayogakno anggonmu lungguh. Nun inggih Kakang Mas Kakrasana, mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Ya, ndak tampa gawe bombonging rasa. Bratajaya dipenakne anggonmu lungguh. Ya Kakang Kakrasana, ora kurang prayoga anggonku sip
tiba. Kakang Udawa diprayogake. Ya, Kakrasana ora kurang prayoga anggenku teka. Tah. Apa to darunane Ripalungguhan iki mligine kowe Narayana? Kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake yektine ana bab wigati ingkang bakal tak babar magepokan kelawan kabar kang wis sumebar pawarta sing wis rata. Ana kawula Widara Kandhang kene sing ora gelem disebutake sapa ta jenenge matur marang Kakrasana sing sing wigati tingkah laku tindak tanduk solah sloga lan munamuni tumrape Narayana kuwi murucut saka gendongan luput saka ngembanan. Mongko saksedane Bapa Demang Sagopa Kakrasana sing dipercaya minangka pengarepe ana ing Widara Kandhang kene sing tegese aku duwe kewajiban nata marang kabeh para kawula Widara Kandhang supaya tansah tumindak becik hanjok marang rahayu, hanjok marang widada lan wilujeng. Aja nganti tumindak lan pakartine wong Widara Kandhang nabrak saka aturane agama, milar saka pranataning negara. Kaget rasane atiku bareng aku nampa kabar jare Narayana Ripalungguhan iki wis minger kiblate. Narayana wis minger kiblate manut kabar sing tak tampa kowe Ripalungguhan iki wis wani nindakake molimo. Madat madon minum main maling jare wis mbudaya kok tindake ing saben dina. Ora mung bab kuwi wae. Ana meneh sing saya ndadakake kaya mbledak-mbledako dadaku jare kowe Ripalungguhan iki malah reka-reka dadi brandal, reka-reka dadi begal. Kondange ning alas wulusan ana brandal sing jenenge Suragentiri bareng diteliti kanthi permati jebul kuwi Narayana. Saiki kowe kandha, kowe matura kabar sing ndak tampa kuwi kabur apa pancen kababaring kasunyatan? Nuwun sewu Kakang Mas. Kalilan kula matur sisip nyuwun gunging samudra pangaksami sedaya ingkang paduka dawuhaken menika babar pisan boten wonten ingkang lepat. Blaka suta blak kotang terus terang. Pancen nuwun sewu, menawi bab molimo boten kula tindakaken. Ning menawi branda, begal, ngecu, ngerampok menika sampun kula tindakaken ing saben dintenipun. Wah, ladalah. Jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Kowe wis nglenggana, kowe wis ndodho, kowe wis ngakoni lamun to kowe dadi brandal, dadi begal. Inggih, ning kula nggadahi wewaton, kula anggadhahi dasar. Dasarmu piye? Anggen kula njarah rayah bandanipun para pejabat. Anggen kula ngrebut bandanipun para sugih menika mboten kok mikolehaken dumateng diri pribadi kinarya mulyakaken dumateng Narayana piyambak ning menika kula dum-dumaken dumateng para kawula ingkang gesangipun menika ngagak-agak delak-delak amargi menawi kula tingali ing negari Mandura mriki timbangan ngibaratipun malah saya jomplang tegesipun sing sugih saya ndedel sugihe sing melarat malah saya nete-nete uripe kula mboten mentala ningali kawontenan ingkang kados mekaten mila anggen kula dados brandal dados begal menika sedya kula tekad kula menika suci lan rahayu anggen kula pengin mulyakaken dumateng tiyang alit nadyanto nganggo waton apa wae ngangge dasar apa wae sing jenenge dadi brandal, dadi kecu, dadi begal kowe pakarti sing nista milar saka waliring agama lan uga aturane negara aku ora nglilani
Sawangan Kokrasana wis dituwakake ana ning Widara Kandhang. Ucape Kokrasana digugu karo wong pirang-pirang yen nganti aku nuturi karo adhiku dhewe ora kelakon, tegese aku kelangan kawibawan. Lereno anggenmu dadi begal, lereno anggenmu dadi brandal. Nyuwun pangapunten. Sampun malih kok namung paduka ingkang paring dawuh ngendhakaken kula dados brandal utawi begal. Nadyan dewa mandhap ngasta gaman bledhek kula mboten badhe leren, tetep kula dados begal, tetep kula dados brandal. Wala dalah wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik dikandhani sing kanthi apik-apik parandene kuwi mbantah karo wong gerak. Widara Kandhang kene duwe aturan sapa wae sing ora manut karo Kokrasana bisa ninggalake bumi perdikan iki. Tur sumbarmu macia-cia prasasat ngabangake kuping, aja kok mung dapure Kokrasana. Dewa mudhun nggawa gaman bledhek kowe tetep bakal dadi brandal. Apik kowe, bagus, tak regani larang kewanenmu. Ning gandeng kowe ra manut karo wong gerang raman karo Kokrasana. Kowe becik kowe minggat to. Yen ora minggat kursi sing tak lungguh tak kepruke ndasmu ra motor gurone batang. Paran karepe dhewe. Ngendel-ngendel. Tamalas. Kang Kokrasana ndak aturi sabar ya Kakang. Kakang Narayana kang ibarate jaran lagi negar, ibarate geni lagi ndadi. Yen geni kok musuhke geni tartamtu bakal saya muruk manghala dalan. Ning dheweke ora manut karo wong gerang, mergo lemu nuturi tembemu kasar kaya ngono kuwi. Isaku ya kasar kaya ngene iki. Kowe iso jane dadi wong alus mung kowe ora gelem. Aku ngelekake karo kowe, aku ora lali ning kowe iki kleru. Kok ngleroke karo aku sing dadi brandal ki Narayana. Yen kowe mbelani Narayana, minggat pisan rasa kok tundung lunga ora krasan. Wis nesu. Ayo nuturi. Pengajian. Har mulang meneh. Kusit kowe iki lek gelem ngakoni sak rombongan iki tuwek dhewe iki aku. Wong tuwa iku kudune tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi. Wong tuwa iso malah nggih dolanan sing bocah-bocah iki. Aku ki ya ngelekake, aku ora lali. Kosik to rungono dhisik. Aku Ramaidu pancen Narayana ke kleru ning carane kowe iki wis bener ning kurang bener. Kurang benerku mapan nggo ndi? Kowe apa ora nyawang? Kowe ning Widara Kandhang iki urip duwe tangga pirang-pirang. Monggo bapa Sagopa ki wis seda. Dina iki adimu si Narayana Bratajaya kok tundung lunga kok kene. Apa kira-kira kowe ora bakal risih krungu rasanane tangga? Lho sing jeneng Kokrasana, adike loro ditundung kabeh. Pol-pole warisane arep dipek dhewe, mesti ngono tangga-tanggamu. Lah nek tembung kaya ngene apa ora wirang ngono. Nyatane nyepelake karo aku. Ya carane kaya ora kaya ngono kuwi, sing alus ditlateni ngono. Lah karepmu ripalungguhan iki piye? Kowe lungguh sing penak ya, dilerenke awake, ditentremke pikire, timbangane asam lambungmu kumat. Cah loro ke tak tututane tak jae bali ning Widara Kandhang ngisin-ngisini karo dulur tukaran kaya ngono kuwi. Mongso bodho ya. Kowe tek nututi aku lara ireng. Apa kira-kira kowe ora isin duwe dulur begal? Apa kira-kira kowe ora gila duwe dulur branda? Ora. Nadyan to kowe dadi branda, dadi begal ning sejatine niatmu kuwi tulus lan becik. Aku ditundung karo Kakang Kokrasana, aku ya ditundung. Aku wis ora krasan mapan ning Widara Kandhang, mendina digetaki, dipisui terus.
Mula aku tak melu kowe. Aku ki begal, aku ya iso dadi begal. Kowe wong wadon, yen wong lanang brandal nggunakake kekuatane wadang, kowe ora bisa peperangan. Yen carane begal apa kudu perang. Nadyan to aku wong wadon yen gelem begal, gelem brandal. Wong lanang-lanang kae tak kedhepi sisih mripatku, tak eleti nganggo ilatku. Nuwun sewu yen mung lurah-lurah wae bengkoke mesti entek musuh aku. Tek kaya ngono tembungmu, bakune aku nderek karo kowe ning ana paribasan Narayana Bratajaya mulih. Widara kandhang sing tuwa dhewe Udawa. Mula kabeh kudu mbangun miturut marang perintah Udawa, aja ngisini-sini. Gelem ra gelem dina iki Narayana kudu mulih. Narayana kudu bali. Yen aku ora bali kowe arep apa? Yen kowe ora bali aku melu lunga kowe pisan. Tek wong tek ra duwe adeg-adeg lho. Nyatane ning omah ya bener. Kok krasana iki muring ra nek enteke. Tangi turu nesu, arep turu nesu, luwe nesu, ngantuk nesu. Wong kok apa-apa nesu lho. Tetep melu dadi begal, dadi begal. Bratajaya dadi begal. Sumpahe begal bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa ayo. nyeleneh wujude. Wong tek agu kaya ngene. Dedeke ya jane dhuwur. Tangane kiwa tengen kok dawane ra padha. Gondrong ning gondrong dangdut. Ketara yen cah desa. Sapa jenengmu? Tambuh marang aku jenengku Udawa. Yen didawakake jenengmu sapa kumplite? Udawa. Heran. Bocah ngendi? Bocah alas wulusan kene. Kowe dampyak-dampyak barisan saka ngendi? Saka negara Ngastina. Iki Raden Swatama. Kowe bakal menyang ngendi? Tumuju marang negara Ngamarta. Perlune. Nadyan kaya apa lan kepiye durung marem
penggali Sinuhun Prabu Duryudana lamun ta durung bisa ngokop getihe para Pandhawa. Kowe nyegat lakune barisan para Sata Kurawa ning kene arep ngopo? Bondo apa nyawa? Kowe yan gedibal ta kowe, Brandal? Bondo apa nyawa? Tegese abot bondo nglayang nyawamu, abot nyawa gorene bandamu. Wah. Kowe dadi brandal, dadi begal ning apes Ripalungguhan iki mergo adu arep karo sing jenenge Swatama. Kowe ngendhek laku barisane para Sata Kurawa padha karo ngemping lara genjah pati, rasa kakean bebangan. Janji bandamu, anggon-anggonmu, mas-masamu ora kok wenehake marang Udawa. Hak pocok janggamu. Yo, yen pancen ngejak kerengan sing prayitna lahir batin, tebak dadamu ra nglayang nyawamu tak guroni batangmu. Ayo maju para ngarsa. Aku yen perang sing nyindeni anakku wedok saka Kediri sing sanding kowe iki ora menang guroni batangmu. Yo njajal srebek aja mung nyanyi ae. Ayo lho. Hei. Wah. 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 ngendel-ngendelke. Hop. Wah,
Senadyan bendeles kowe. Hop. Oh. Yo. Yo. Rat. Yo. Yo. Hey. Yo. At. Yo. Ah. Oh, ah. Pat. Rat. Oh. Wow. At. Oh. Ah. Oh. Ut. Ah. Wet. Wah. Wah. Pecah sirahmu. Oh, cebiak. Wah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Wait. Ya nah. Oh. Hey. Lo. What? What? Wah. Wait. Waktu ya. Waduh, wah. Jaya Broto dari putar lagu Sayuto Moro Sakti Uriayo Pajua bareng lagi grek menunggu Salomo. Sona matek ajiku jaran goyang Son goyang aneng tengah latar Cemetiku sodo lanang sun sabetake gunung jugruk segara asap sun sabetake jabang bayine wong sing ana ngarepku iki teka kedhep teka kerep welas asih awit saka keparenge pengiran esek bet esek Lala. Ide wong ayune kliwat nyukur iki sapa iki? Sapa kuwi, Dok? Ambuh marang aku Yo, jenengku Anis Kusumaningrum. ting duduk. Ayune dengan kaya ngene iki yo, Dok. Ting duduk. Kuwi lek melek. Cak gedi Dalem omahmu gedi. omahku gabus. Wih, ya. Dik keluyuran teko kene ditepokake aku Adik Ratu Kestina. Jeneng kuwi Durmagati. Durma ki tembang gati iki penting. Seneng aku iki tembang karo Karawitan. Allah tanpa rupa aku iki guru. Kowe arep ngopo kowe? Aku tak bloko. Piye? Aku kenapa bareng meruh karo kowe? Rasaku dek kaya kaprawasa dewaning asmara. Maksude Aku tresna karo kowe. aja-aja kowe duwe bojo, kowe ra entuk melu kene. Ora aku isih legan, aku isih ijen. Tetati. Iya. Kowe ngetreni ning ngendi ae karo aku gelem. Aku mung tansah manut karo kowe. Kowe lunga ning ndi ae tak tutke. Aku lunga nyabul gawe sewengi, Aku melu. engko bar nyabul gawe aku kudu nabung sik ning kamar mandi. Aku tetep sabar ngenteni. Mesake kancane sing ngantri. Kabeh tok kebelet kono malah blangblung ora. Suaramu nek banter. Hah? Suaramu nek banter. Cek yaine kok.
Aku tresno karo kowe, aku pengen dadi bojomu Dermagati. Aku roh anggon-anggonmu, mas-masamu, aku tek seneng. Nggih. Juwuke kelabau ki Mas. Gelang Mas. Iki cincin yo Mas. Kabeh iki sarwa pompyor iki sarwa mas-masan kabeh. Kabeh itu kok jaluk watone kacamataku aja kok jaluk. Aku ora ono dalan lek kok jaluk. Tak jupuke. Oh iya. Iki kelak baumu tak peke. Jupuke. Wih, sing buri yo. Yo Wih, lali lolo lulit. gelang, Gelang alit yo. gelang buri. Yo kudu. Ali-ali. Yo ali-ali yo kena. Kagak mau ali-ali ah. Ayo. Iki apik kabeh. Kalung. Ah, ngono. Udah apa-apa. Nek sing rong kok jupuk Apa? sing ning jero sarung. Mo. Aku butuh mung mas-masan kaya ngene iki. Nek tekan lho, kowe gelem tapek bojo lho. Aku isih karo kowe mergo iki suaramu apik terus tau dadi juara idol. Yo. Ya ampun, kobongan buri kae apa? Endi bocah nek kobongan apa-apa. Kowe copet terjadi. Jan. Woi. Kaya ting dong lulit. Wah, bae bandit tenan. Iblis lanjut. Dicolong. Wah, dudu karepe dhewe lek ku nglumpuke gajian per bulan iki lho. Malah dicolong cilaka. Wedok dadi brandal dadi copet ra pantes babar wisan lulit kowe. Kowe. Sona matek ajiku jaran goyang. Sun goyanganing tengah latar cemetiku sada lanang. Sun sabetake gunung jugruk segara asat. Sun sabetake wong lanang sing ana ngarepku iki teka kedhep teka kerep. Welas asih awit saka kersaning Gusti. Sek. Lele lulit. Ngopo kae? Ngalor ngidul nggo bonang ngopo kae? Iki sapa po. Takon karo aku. Iya. Jenengku Trihastuti Retnawati. Saka ngendi? Kok ngendi aku pindah-pindah. Oh, Trihastuti. Lah kowe jenengmu sapa? Takon karo aku, jenengku Setya Citraksi. Yen ngono kowe kancane sing lulu kae. Ya pancen ngono. Aku biasane nek nyambut gawe nyegati ya sak nggon-nggon. Senengane ngoyak-oyak arep absen. Aku nyawang kowe nek senenge kaya ngono wong ganteng kliwat ukur. Ganteng tek nganti kaya ngono, pinter tek nganti kaya ngono, nabuh apa-apa tek apik. Aku iso mbayangne yen nabuh aku mesti saya apik. Aku pengen dadi bojomu. Aku rapinen yo. Oh kowe te njaluk tarabi bi. Apa pancen kowe ora lali? La. Ora lali karo wulang wuruk. Wur. Mas Setya ngono.
gelange nek apik. Heeh, bar disemprot prot emas iki. Tak suwune ya. Sing nguri pancupu ana dhewe. Mas kabeh atur nuwun kowe tak rapi tenanan iya kobong neng mburi kae apa endi sing kobong ae kobongan banget ora ana sing kobong mergo kok kopet apa kowe gedek-gedek lha ora kene ndak turu aku kowe tale pangestune Kakang Narayana aku wis entuk mas-masan pirang-pirang kilo mergo lek ngapusi karo barisan saka Ngastina. Bagus Kakang Udawa ya entuk mas-masan pangestumu entuk sak karung edan akeh banget campur bataku ya serah dadi apa mumpung ripalungguhan iki wancine tengah wengi para warga lagi nak kepenak anggene sare bondo kuwi dumen ana ing saben omah para kawula sing uripe keserakat nadyan to mung sak gram mas-masan kuwi mau aja nganti kowe do milik kabeh dumna karo wong cilik lan sakwise kuwi aja nganti mandeg kepara kudu saya ndadi saya geni golek wong sugih dibrandal dirampas bandane men antarane wong sugih karo miskin ora njomplang uripe ngestokke dawuh yen ngono kala dalan reca manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat nadyan kaya ngapa lan kepiye darat isih kelingan lamun to sing jenenge Pandhawa ki duwe kaprawiran ingkang ngidap-ngidapi yen anggenku makarti anggenku jumangkah mung nggunakake otot ora nggunakake otak mung nggunakake akal tanpa nganggo akal tan wurunga bakal kejudiren mula ripalungguhan iki aku ngerti lamun to yektine mung punta dewa kae sing dipundi-pundi dening Pandhawa liya-liyane yen sing jenenge Puntadewa tak colong tak cidra banjur tak pateni mongko sumpahe para Pandhawa ngibarate kaya ndok sapetarangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh melani yo tak cidrane si Puntadewa ngibarate kena iwake aja nganti butek banyune begegek ugak-ugak sadulita Gus Ndara Permadi kaya wong bingung kaya wong linglung njangkahke suku tanpa cetha ndi papan kang tinuju ndika badhe tindak pundi Gus Kakang Badranaya
Senadyan to Ripalungguhan iki para Pandhawa wis antuk kamukten negara Ngamarta ning Ripalungguhan iki. Aku rumangsa kelangan merga pambayun Pandhawa Kakang Mas Puntadewa ingkang bakal kawisuda mangka dadi ratu. Murca tanpa pepoyan tanpa pamit kelawan para kadang. Mula kang mangkono sumpahe Permadi Taunana Windanana ora bakal bali marang Ngamarta lamun ta durung gandeng astane tengen. Kakang Mas Puntadewa bali marang negara Ngamarta. Wah inggih, yen pancen kersa paduka kados mekaten mboten langkung kula namung badhe tutwuri. Mang percaya mawon, saben suku jangkah asta ngrembyah yen sampeyan tansah nindakake puji dikir ngucapake kidung rahayu. Tartamtu niki mangke badhe tinemu napa ingkang mangtuju, Den. Tejo Suleksana tejane wong kang anyar katon ngarep ngendi kang sinedya mburindi kang pinangka tigas kawuryan sapa sinambating wewangi. Kowe kuwi omong apa? Kabar pisan aku ora cetha maknane kuwi piye. Cah desa niki, Gus. Hah? Cah desa. Kok ngerti lek cah desa? Lah ora ngerti tembung kraton kaya ngene kok ya. Lah ngerti tembung kraton mesti dheke wangsulan ngono kuwi. Sing coblaka ngoten niku kata-kata jenengan malah bingungke wong akeh. Niku pancen indah, niku pancen apik. Ning ora nek wong mudeng. Sing iso nikmati mung sampean dhewe. Yen sampean gawe bab sing iso nyenengke mung awake dhewe, niku padha karo sampean menghajar diri ngoten niku jenenge. Iya. Kowe sapa wong ayu? Takon kambek aku. Desa banget iso kambek ora. Aku saka alas wulusan kene. Jenengku Bratajaya. Bratajaya. Iya. Cah wedok jenenge kok Bratajaya. Wit lair ya ngono kuwi kok. Wong kadate yen ngangge one wong lanang lho. Nah, wonten Indra Janaka, Indra Werkudara, Puntadewa, Jaka, Waluya iki ngati wedok jenenge O. Wis karepen nyatane wong tuaku le jenengke kaya ngono kuwi. Kowe sapa wong bagus? Pambuh marang aku panengah Pandhawa. Jenengku Raden Permadi. Permadi ya. Sing mburi kuwi sapa? Nggih, kula Per Petruk. Mburi dhewe Per Bagong. Sing andom amplop ngoten niku. Ora sing ora-ora. Kowe ngadeg ngayer-ayer ana ngarepe Permadi sing nduk karepake apa? Iki ana alas gedhe alas gung liwang-liwung ya gene wong wedok ijen tanpa ruwang. Sing nduk karepake apa? Bondo apa nyawa? Abot bondo nglayang nyawamu, abot nyawa gorene bandamu. Petruk nun ora ngira babar pisan jebul iki begal. Hah? Begal? Wedok iya. Wedok kaya dadi begal. Iki krungu Bagong mesti kaget. Gong, lane. Apa? Rumah aku Gong rokokmu tak pek ngono. Iki lho wedok ayune kaya ngene bae dadi begal. Ya ampun, ayu-ayu dadi wabal. Begal. Begal ora ngawut ae ora. Yen pancen kowe dadi begal, mara gage begalen Permadi. Tak jaluk sandangamu, tak jaluk anggon-anggonmu. Mara gage jupuk endi sing mbok karepake.
lagi iki ana wong dibegal kok mung manut wae. Isih ana sing durung kok begal. Apa? Jiwa ragaku urung kok begal. Ya apa aku butuhe anggon-anggon, aku butuhe mas-masan jiwa raga kok dibegal karepmu piye? Kowe gelem begal jiwa ragaku apa ora? Ora sotah. Yen ra gelem lakone diwalik. Tegese kowe ora gelem begal jiwa ragaku lakone diwalik genti kowe sing tak begal jiwa ragamu di palungguhan. Ndara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane begalen jiwa ragane Permati. Sing ditirun lho sapa? Mau mangkat jare arep goleki kakange mbarep. Bareng ro wong wedok njilingi ya, Kong. Heeh. Pancen Sarmadi senengane ngono kuwi kok. Permadi. Lah ya kancane Sarmadi. Anggeran nek wong ayu, wong wedok ngono sakit tak masukno langsung doyak kaya ngono. Mun senengane aneh-aneh lho. Ora. Kakang, aku tulung ana Kakang Narayana. Ya gene. Ana wong ganteng akune Permati. Arep begal jiwa ragaku. Ndek mau dhek manut banget tak jupuki sandangane ning dheweke njaluk dibegal jiwa ragane. Aku ora gelem malah diwalik dheweke sing arep begal jiwa ragaku. Aku bingung mulaku mlayu rene. Jenenge sapa? Jenenge Permati. Wonge ganteng apa ora? Ya janjane ganteng ning jeneng wong wedok kan ya kudu jual mahal. Lek ganteng tak dukung, yen kowe seneng monggo-monggo wae. Moh. Aku sik pengen begal kaya kowe timbangan kelabui wong lanang urung karuan nek duwe dhuwit tan urung malah ngentek-ngenteki. Luwih becik aku ngelabui lurah apa mudin sing pinter golek dhuwit. Aja kaya ngono, tak temonane jenenge Permadi ya apa? Kowe sing jenenge Permati. Ya dasar para nyata kuwi sapa? Kadang sepuhe begal Bratajaya jenengku Narayana. Yen pancen kowe kakange Bratajaya sisan gawe adimu wadon tak jaluk. Tek kok jalukan kok nggo apa? Aku duwe rasa tresna karo adimu. Nadyanto isih cilik tur dasare ireng rambute kriting. Ning aku seneng biat karo kae. Piye? Aku seneng biat karo kae. Bocahe ngene kok. Kena kowe njamah si Bratajaya, paton pinter nglangkai bangkene Narayana. Sak gendhingmu lak ladeni. Lah rak ngono.
Ah. Lho. Ah. Oh. Ah. Wah. Oh. Windian, pendeles. Wah. Ora kena sinangga enteng kadigdayane Permati. Yen ndak tutukne tan wurunga bakale Narayana kewirangan. Aja gembilo siramu sawangane. Permati sawangane. Permati sawangane. Permati sawangane. Permati sawangane. Piye to Kang? Yahene kuwi malah semono gedene. Ya ngunjur piye ngono lek ngetutne kowe mongko jangkahmu ki adoh-adoh. Aku golek dioyak-oyak karo Permati piye? Aja kuwatir, aja semelang tak lebokne ning wetengku kene. Carane manut ae kowe. Ayo, aja wingkat Permati. Unta uripan kowe Permati. Swargamu ning wadukku kene kowe Permati. Piye to Kang, cahe malah kok lebokne rene iki piye? Iki sing eneng aku mung karo Permati lah, aku dioyak-oyak iki lho dheweke mesam-mesem melat-melet. Kok lebokne ning wetengmu enek aku karo kowe, aku mati kowe aja aneh-aneh. Ya ampun, piye to Kang, aku diambungi. Iki kaya tak gekne losmen nang kene malan. Ya tak lumpukke nang kene iki piye to iki? Ah, kareben. Tikus-tikus ponokawan nang ndi kowe, ha? Petruk nggih. Mlayu-mlayu ana apa? Ngaturaken katiwasan Ndara Bratasena. Ngalang-alangi anggenku golek imbarep Ning niki bab wigati. Adimu. Adi sapa? Permati. Ya kene Permati Pangan buta teng alas nika pripun?
kene. Kakang Mas kok mlebet mriki niku kados pundi? Wah, cah edan. Cah wedok iso wae. Kotange nang ndi? Kakang Mas mlebet mriki. Aturan. Iki do rame ning jero ketoke malah gayeng iki, Mas. Wah, piye to ya lakon nek kaya ngene iki. Munyuk-munyuk kono kawan kowe tetep tak oyak. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ulup Puntadewa ulun Bathara Darma ingkang tedhak ana ing Gunung Tidar kene, Nggir. Aduh, Pukulun Sarawa Paduka kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuwan-tuwa kunjuk. Iya. Puntadewa ndak tampa gawe bombong ing rasa. Pangestu ulun wae tumrap lawan jeneng kita. Nun inggih kapundi mugi andadosaken jimat. Puntadewa anggon kita yoga brata ning Gunung Tidar iki yekti ambabar gara-gara ning Kahiwangan Suralaya. Mula kang mangkono babarna apa ingkang kita sedya Puntadewa. Nggih. Pukulun yektosipun waleh-waleh menapa gandeng kula pinitaya dening para kawula badhe kajumenengaken nata wonten ing negari Ngamarta mongko ngibaratipun tiang lelungan sangu kula menika taksih kotong ngelmu kula menika taksih kopong kula semelang menawi ngantos jumeneng mongko dados Narendra malah adamel sengsaranipun sagung para kawula dasih. Pramila kula yoga brata wonten ing mriki yektosipun nyuwun colok pepadang sarta kanugrahan kinarya garan anggen kula badhe netepi darmane Kanarendran Bukulun. Iya, yen pancen kaya mangkono semune lelakon iki wis kinudrat dening jagat merga dewa bakal ngudhunake ingkang sinebut Nurbuat ora liya ingkang sinebut Jimat Jamus Kalimasada lan supaya wijang sarta gamblang eling-elingen kang dadi dawuhe Bathara Darma Puntadewa. Ngerti ya Nggir, sejatine urip mono pinirang dadi loro ya kuwi lair kelawan batin. Ing batine menungsa linairake saka rasa mono pinirang lan dadi peranganing urip ingkang gaib. Nanging saben menungsa wenang nyandang jer menungsa iku yektine cahyane Gusti ingkang akarya jagat. Dene ing babakan tata lair sejatine menungsa mono kaya dene astane Gusti ingkang murba bumi ingkang jaga lan ingkang lebur lire. Saben uripe menungsa ndarbeni kewajiban ngrembakake sipating Zat Maha Tunggal ya kuwi ingkang sinebut welas asih. Puntadewa, saiki apa isih ana bab ingkang njrimpet sarta ngridu batinmu? Pukulun ingkang gawang-gawang menggaing netra tetep panandhanging para kawula Ngamarta ingkang sami pating jerit reriyongan awit ngraosaken awrating panandhang. Puntadewa, yen ngono nyata titis pangrasamu lire. Jeneng kita wis nyarira sifat welas asih, titikane batinmu tansah karantan lamun ta krungu marang panandhang. Sakwuse rasa welas asih tuwuh ing jiwanira,
siji-sijine cara jeneng kita kudu duweni tekad lan niat ngentas marang panandange para dasih ya kuwi kanthi gaman kawicaksanan ewadene sakwise kawicaksanan wis kecakup yekti bakal mawujud bebrayan kanthi adil warata tumrape kabeh wae gunggung kumpule kalima sada iki yektine piwulang utawa gegebengan ingkang cacahe 5 ingkang sepisan ya kuwi bab panembahe kawula marang Gusti angka 2 rasa kamanungsan utawa welas asih angka 3 ya kuwi bab rasa panunggal angka 4 kawicaksanan dene lamun patang perkara mau bisa mawujud mesti wae adil kang warata bakal jedul kejaba saka kuwi kalima sada uga bisa diwerdekake kalimat usada tegese pangucap suci supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya nganti tekan akhir kalima sada iki gunakna kanggo gondhelan sarta pepakem utawa dasaring negara anggenmu mangkreh marang kabeh para kawula ngger Puntadewa. Pukulun Bathara Darma aturaken panuwuning tanpa pepindhan dene Paduka paring sih nugraha agung kados mekaten menika Pukulun. Iya kuwi pancen wis kinodrat dening jagat dasare kok tuku nganggo laku nadyantori palungguhan iki jeneng kita wis antuk nugraha ning sing ati-ati mergo adat sing wis tekane bondo tekane nugraha kuwi mesti bareng karo tekane coba Puntadewa. Ladala wong klemar-klemer iki sapa ditepungake kisanak jenengku Puntadewa sliramu kuwi sapa aku Narayana sing lagi mbledhak dadi buta akeh sing ngarani yen ning alas wulusan kene iki jenengku Brandal Suragentiri wis kondang alas iki gawat mergo kabeh padha wedi yen tak jarah rayah bandane tak ilangi nyawane nanging yo kene wetik wani kluyuran mapan ning kene mengko dhisik kisanak nadyan to panjenengamu kuwi kondang Brandal sing kejem nanging mesti isih duwe rasa pangrasa ya mung aku bakal nyuwun pirsa ing ngatasé panjenengamu kuwi piyayi sing digdaya Sekti Mandraguna apa ora luwih prayoga yen kaprawiranmu kuwi kok gunakake kanggo labuh negara kanthi srana dadi sentana utawa prajuriting praja
Aku dadi brandal, aku dadi begal mergo pancen aku serik karo pejabat negara. Sebab apa tek ngono? Mergo pejabat negara dina iki wis kelangan kiblat. Hanane mung wong murka lan serakah. Kawula dijiret nganggo pajek sing nekak gulu. Ning entek-entekane mung dienggo bancaan lan ngumbar kamurkan dene Sentana Praja. Mula aku dadi begal iki mergo sing tak jarah rayah kuwi mung bandane wong sugih, bandane Sentana. Lan duwite ora tak pek dhewe, tak sebar marang para kawula sing uripe mlarat keserakat. Kisana yen ndak rasa sejatine sediamu kuwi bener, nanging caramu sing kurang bener. Mergo ndadekake kahanan iki malah saya giduh lan saya kisruh. Nanging lelakon iki dadi rusak sing miwiti iki pejabat negara. Kamurkan kuwi nganti kapan wae tetep ana, mergo pancen kaya ngono kuwi isen-isene donya. Lah banjur apa becike kamurkan ki diumbar wae ora sah. Aku tumindak apik, tegese aku ora perlu cawe-cawe dandani bobroke moral. Kabeh menungsa ditandur ana ing alam donya iki duwe kewajiban memayu hayuning bawana. Bedae apa aku memayu hayuning bawana yen pancen nganti kapan wae kanistan lan kamurkan tetep ana. Bab kanistan tetep ana utawa ora kuwi yektine dudu perkaramu. Nanging sing baku uripmu tandurana kanthi pangibadah lan kabeh tumindak lan pakarti sing becik kuwi niyatana ngibadah bakale bisa dadi berkah. Banjur dina iki apa sing kudu tak tindakke yen aku manut karo kowe Puntadewa? Aja takon karo aku, nanging nyuwuna pirsa marang Gusti ingkang gelar jagat. Carane nyuwun pirsa piye? Carane kanthi sekung ing panembah tigening pangibadah. Yen pancen tekadmu suci mesti bakal ana piranti saka Gusti nyurung marang tulusing budi kanggo mbrasta sukertaning bumi. Begal kuwi ora bakal diayomi karo Gusti ingkang nyipta jagat tetep kuwi kanistan. Walah. Raden Puntadewa, aku banget ngaturake panuwun dene malah jeneng sira ingkang bisa narbuka wiwara tumrap Narayana ing tumindak agan tanpa paniti priksa kaya mangkene. Nuwun sewu. Syukur bagi sewu menawi jengandika sampun enget dumateng Purwodasita. Yektosipun ageng pangeman kula dumateng jengandika Kakang. Tek Kakang menika kados pundi? Kula kaliyan paduka menika sami-sami trah emat ing Mandura. Paduka putra dening Sang Prabu Basudewa utawi Prabu Basudewa. Kula putra saking Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Mongko Kanjeng Ibu Kunti Talibrata menika kadang anemipun Prabu Basudewa. Walah dulur dhewe nggih ngono. Yayi Puntadewa, inggih Kakang Narayana. Semanten sih katresnan ndika dumateng ingkang Raka. Inggih. Mila ripalungguhan samangke kula badhe sumpah mugi jagat saisinipun dados seksi. Gesang kula mbenjang tetep badhe dados rana pengayoman lan bebantu dumateng para Pandhawa.
kaya ngono kelakuane wong lanang. Ana tanggung jawab jo takon tak santet. Mengamu kaya tak nggih mlaku malih angel yo. Menika Permadi nggih ingkang estri adik kula niki. Runtang-runtung nggih pun akrab kok macam lare kalih niku. Nggih mugi-mugi lare kalih niku saged dados jodoh. Nganti aneh-aneh nganti neko-neko seneng karo wong wadon liya. Aja takon dosa lek mati tak dongakne dadi mercon. Ora. Aja kuwatir, aku tetep tanggung jawab. Sak menika kados pundi? Pangestunipun Kakang Narayana kula sampun pikantuk gegebengan kinarya pepagem. Nenggih mangke menawi kula ngemudeni negari Ngamarta wujudipun jimat Jamus Kalimasada. Kacarita kaya mangkono. Jenak nggih nyimbal wacana nenggih satriya kekalih. Ucap ora kaya ing ngambah dirgantara kemul mendung. Anenggih Jim dan darat menteleng mripate mandeng marang Puntadewa. Kebat kaya kilat, kesit kaya tetit, Dyaden saut ical saking Pandulu bingung Sang Narayana. Marep kakangku. Aku ora ngerti Yayi Bratasena, kaya ilang saka Pandulu jinempana ing angin. Mau jagongane karo kowe. Mongko ora suwe maneh dhewe bakal dadi ratu. Parandene malah lakone kaya ngene incur piye. Sampe ora tanggung jawab jo takon dosa. Sik mandek sik. Ora ngerti to, kahanan lagi genting kaya ngene lho. Runtang-runtung ora senengane. Permadi mloka mlaku lho. Menawi mboten mloka mlaku kula ngantuk. Iki semune sing nyidra ki bangsane Gandharwa. Sik Pandhawa duwe tepungan Gandharwa apa ora? Mboten. Mboten piye. Kaya Anggara Parna elek maratuwamu. Diamput. Duwe bojo. Wewe duwe bojo. Karo aku lho sik Joko. Ayo karo aku. Alah ngidoni. Kaya ngerti lah aku senengane didoni. Sapa? Anggara Parna maratuwane Permadi. Oh, wis duwe bojo to kowe Permadi. Nggih. Kula mboten sengaja. Rabi ora sengaja ketang dasmu kowe ora. Masane kok. Padune men ra diseneni karo Sembadra to? Mboten. Maratuwamu? Nggih. Resi Anggara Parna utawi Jim Wilawuk. Yen dicekak Wilwuk. Upama kowe njaluk tulung karo maratuwamu kira-kira piye? Yen kowe iso, adikku PN ra apa-apa.
ngadosi jenengan pinten-pinten dinten lho Ngger. Enten apa Kanjeng Rama Anggara Parna? Nika Asmarawati nika pun kangen kalih jenengan. Barabi nika wis pirang-pirang sasi mboten jenengan tiliki nika mboten gelem mangan, mboten gelem ngombe. Meh kemawon dhek arepe lampus diri nyemplung sumur. Ngantos ngaten inggih nyuwun pangapunten awit kathahing pedamelan. Lah nggih ning manglunggarke tenggen Sendang Cintakapura mesakaken bojo kok dilerke kaya ngono kuwi. Inggih. Ana ndang Sendang Cintakapura kono. Udah kono. Bojo aku sejoko. Senengane larane atine wong wadon. Domongi karo aku ae. Aku Joko sumpah nek sunate urung lho aku. Niku lak Bagong riyin. Nggih. Ah, kok ya sik mboten tuwek-tuwek niku, mboten tuwek wong nika seneng terus. Kula badhe nyuwun senjata pitulungan. Kadang kula sepuh. Kakang Puntadewa dipun cidra kaliyan Gandharwa. Panjenengan rumiyin lak pujangga kraton Ngamarta undhagi wonten Ngamarta mestine apal kaliyan Gandharwa Malenggah. Karo aku ora iki kaya pepatih Ndanamarta mbiyen Dam Darat aku sing ndok karepake piye nadyan kaya ngopo lan kepiye para Gandharwa do teluk do tunduk karo Pandhawa yen aku ora aku tetep bali lho tek penak men para Pandhawa ngerti-ngerti nampa kraton Kencana yasane Bathara kowe kena dadi ratu ning negara Ngamarta waton pinter nglangkai bangkene Dam Darat. Yen pancen kowe pengin dadi ratu dadi ora apa-apa. Aku ora pengin dadi ratu. Kowe dadi ratu ana Ngamarta. Tangeh lamun aku iso dadi ratu yen kowe isih urip. Mula kowe tak tugel gulumu dina iki. Weh Anggara Parna pengkhianat kowe padha-padha Gandharwa ning merga anakmu dirabi karo Permadi kowe mbelani para Pandhawa para Gandharwa disuk karo para Pandhawa mapan ning Ndanamarta merga dapure Anggara Parna cangkemmu pacake kowe asalmu saka geni bali dadi geni Dam Darat
menawi mboten lepat pamawas kula menika Penemban Anggara Parna saking pertapan Cintakapura. Inggih Raden kaluhuran dawuh Paduka Raden Puntadewa. Aduh Penemban, kula ngaturaken panuwun dene Paduka paring pitulungan dumateng kula satemah Puntadewa luar saking bebaya. Dawah sami-sami Raden, nuwun sewu. Gantos ingkang rinembuk kabar ingkang semebar bilih Paduka Raden Puntadewa badhe kawisuda jumeneng ratu wonten ing Indraprastha. Inggih Penemban, malah sisandamel gandeng jengandika rumuhun pujangga kraton Indraprastha tartamtu pana dumateng bab tata ing ring kaprajan. Mila saking menika kalilan kula nyuwun pangestu sarta nyuwun dawuh supados Puntadewa sembada netepi dharma Penemban. Raden, Paduka tetela pengayomaning sagung para titah mestinipun boten badhe keweran dumateng lelampahan menika. Paduka menika piyayi ingkang wegit, piyayi ingkang wasis, piyayi ingkang waskita, mesti kemawon saged ambabar mulya dumateng jagat ngamarta Raden. Kula pitados Raden. Nanging gandeng jengandika mundhut pirsa, mila nadyan seklimah kalih klimah kula badhe ngunjuk atur. Nuwun sewu nggih, nggih. Kalilan kula caos katerangan bab sejarah mula bukanipun kraton Indraprastha. Negari Indraprastha menika yasanipun Sang Hyang Bathara Indra ingkang pambanguning kraton kala wau dipun tindakaken dening para Gandharwa kalebet kula menika ingkang kapatah mangka dados undagi. Mila winastan Indra Parahasta awit kaendhanipun kraton Ngamarta menika sak prawolunipun kahyangan kaendran. Nah, menapa to sebabipun Sang Hyang Bathara Indrayasa kraton Indraprastha karana kangge nimbangi kraton Ngastina. Sang Hyang Indra paring dawuh bilih anut lampahing kodrat tedhak turun Sang Wyasa ingkang nami Pandhawa lan Kurawa badhe cecungkrahan rebab kamukten negari Ngastina. Lah kinarya nimbangi para Kurawa anggenipun ngregem Ngastina pramila Sang Hyang Bathara Indrayasa kraton Indraprastha dipun aturaken kagem para Pandhawa. Namung kemawon Raden, mugi kawuningan kraton Indraprastha menika kraton pujan, tegesipun saged mawujud karana pinuja mawi mantra tumrapipun para dewa lan Gandharwa. Dados kraton Paduka menika sipatipun suci, boten kenging kalepetan kanistan sarta kamurkan. Mila saking menika nggih wewaler menika kula aturi ngemut-emut menawi sak mangsa-mangsa kraton Indraprastha kinarya sesukan ajanging ngabotowan miwah dados pancadan kerusakan banjir darah wengising perang kadang ing mriku badhe tamat sejarahipun Indraprastha badhe sirna musna icang ilang tanpa crita. Aduh, Penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamit. Kula sanget jumurung sarta badhe munjung sedaya dawuh Paduka Penemban Anggara Parna.
lan awit saking pangestu paduka kula disampun anggadhahi gegebengan kinarya pepakem kalima sada mugi-mugi dados rana usada mulya wibawa tumraping jagat ngamarta penemban Anggara Warna.